Mbak Yupi kali Mbak Ranger. Yo, berdiri semua berdua ya. Nggih, manci ngelak mongso hantu jung manci. Lho bubar kuwi kek Mbak Lucy, Mbak Dinku. Top ya. Yo, duduk. Ya. Mbak Yovika. Selamat pagi Mas Akbar. Selamat pagi Mbak Ranger Melediana Putri. Selamat pagi Mas Akbar. Wedo, aku rong minal aidin wal faidin kalih panjenengan. Oh iya, saling ngono. Iya. Ya minal aidin wa faizin malam batin ya Mas Akbar ya. Yen aku duwe luput lina buro dina fitri ya, Mbak. Inje kula sami ugi nonton nggih Mas Akbar nggih. Nggih, mriki kalih sinten wau? Kalih Bapak. Amin. Inje. Lho kok amin piye to? Ya maksude niku tesih ditutne kalih wong tuwa. Alhamdulillah. Maksude iki ditirakati kalih wong tuwa. Nggih. Iya, Mbak Yovika Kalih Ibu to Mas. Iya. Ya apa to den nganggung. Ya. Ayo, bawa ya berdua bawa. Ya. Bebas bawanya berdua. Ayo. Apa?